Nyuwun pangapunten wassalam. Nggih. Monggo genduk kinanti minggah wonten ing pepanggungan mriki. Ya. Dihormati. Tak tang tak danandang. Oke. Dados. Dalu Mbak Kinan. Sugeng dalu Pak Cahya. Nggih. Daleme nggih Polorejo mriki? Sanes. Lho, pundi? Kertosari. Kertosari. Nggih. Kecamatan pundi? Babatan. Oh, Babatan. Desane Kertosari. Nggih. Dados jenengan daleme Kertosari. Nggih. Masalah kalih makam pundine? Sing ditakoni kaya makam. Mosok sak desa ora nek makame ora. Tebih, Mbak? Mboten. Mboten nggih. Nggih. Kelas loro SMP. Nggih. Nggih. Niki wau kok kepengin nyumbang tembang niku jenengan kersa jenengan piyambak napa dipeksa kalih Pak? Suarane apik, dedeke ya entuk. Mung kulite rada ireng. Ora apa-apa, ora masalah. Anakku Mbak Kinan aja berkecil hati lho. Anakku sing ragil ya ireng ngoten niku. Pedilah menjadi mancing lho, Pak. Napa? Senengane mancing. Sampean? Nggih. Oh, mancing masalah. Mancing ikan, Pak. Mancing ikan. Ora apa-apa, ora apa. Ireng ki ora elek. Nun sewu bukesi asine ya ireng. Anane putih mergo dilabur. Ayo. Asine ora masalah. Malah keuntungane bocah ireng iki Mbak Kinan. Lek wong putih lara 7 dina mesti pucet. Lek wong ireng ora enek pucete. Ayo wis mula ya kudu bersyukur. Sing penting suarane apik. Ayo. Pak Dalang. Nyuwun sewu, Pak. Aduh, gawat. Jenengan ngelokke kula ireng niku wae enten sing mboten trima. Sopo? Ndurim. Guyu ndurin aku. Ayo, Kowe guyu apa golo aku to Rin, ora genah ngono. Ora penak. Ayo ndelok wayang karo jigang. Lato-latomu ketok lho Ren ora. Ning ngarepe sinden jigang desis malah ayo. Terus Mbak Kinan yuk. Dah dewa Jawa Tengah Ninoi Welas sono mring wak mami. Bapak jenengan seniman to? Sanes. Dalang, Sanes. pengrawit, Sanes. guru, Sanes. copet. Sanes. Lah apa? Tukang cukur. Wah. Mesti ning omahmu ditulisi tukang cukur Sorwaru ngene ngono ya. Lah iya, ibuke sinden. Sanes. Lho, guru tembang, Sanes. pengrawit putri. Sanes. Lah apa? Penyanyi dangdut. Apik kuwi asolole ya. Nggih. Pak Tuntung asolole. Ayo. Apik penyanyi dangdut. Sampeyan ya sok tanggapan nyanyi dangdut ngono to? Mboten. Lah Mboten pareng. Mboten pareng. Ora oleh karo ibuke. Ndak nyanyi ibumu ya. Ayo, bener apa-apa. Sekolah sing becik. Ayo. Ya ndak? Besok kapan katekan Neno. jajar lan wong bagus
kepengin jejer karo wong bagus, wis ngerti karo wong bagus. Sampun. Saiki rombongan kuwi pengrawit sing ngangge ijo-ijo iki sing bagus dhewe sing endi? Jujur. Jujur ae, ora apa-apa sing endi. Sing bagus dhewe sing endi? Ayo. Kuwi lho, mumpung Mas Joko Girong langsung jejeg lingguhe langsungan. Ora apa-apa karo guyon ora apa-apa. Ora kudu dadi pacar. Sing endi? Tukang kendang. Wah. Sing kendang dhisik, kendang wayang apa kendang jaipong? Kendang jaipong. Oh. Ya tak elekne aja, mergo ki ratune garangan kuwi. Ah iya, ini ya bener wong ya kaya ngono kaya bintange AADC. Nek kuwi AWC kuwi. Ora apa-apa, Nduk, ora apa-apa kinan. Iya, Nduk, ya. Terus anonan pamakno nahkoda tanpa prau sasat darat den pepetri terakhir nyidam sarias sekali lagi tepuk tangan untuk Kinanti para kadang. Apik. Sampe lek sekolah no sangune pira, Nduk? 10.000. Nah, alhamdulillah ora boros. 20.000 kena nggih rong dina ya. Purun mboten 20.000 nggih rong dina? Mboten. Mboten purun? Mboten. Lah njalukmu pira? Njaluk pira? Jujur ae ora apa-apa. 100. 100. Kowe iki janjane sinden apa kotak amal kok iso njaluk 100. Ya ora apa-apa, 100 ki nggih DP sik, ora apa-apa. Nya, engko sik tak tambahi neh, aja kuwatir. Lek mun nembang apik, tak tambahi 100 engkas. Ning lek nganti kleru lek mun nembang nganti lali, iki tak jaluk bali. Ayo. Nggih, Pak. Yo, kowe rugi balik nirene 150. Suwun, Pak. Suwun, aja minggat ning kene sik nembang. Ayo. Kinanti. Ayo wah. Apik. Coba, Nduk. Ayo, langgame coba. Ayo. Kita tampilkan putri penyanyi dangdut. Wis. Nanu. Apa Mas Apik, Nduk, apik. Ya. Dangdut wani kok bar iki. Matur, Pak. Wani ya? Nggih. Kudu wani 100.000 ora wani. Ya. Coba, engko lek anu lho, lek ndanduk kudu egolan lho. Lek nganti kowe meneng ae kaya lanjaran tak tarik neh malan. Ya, siap? Nggih, Pak. Siap. Yo. Nalikane Kae
Hop. Lah kok sing joget gur sikilmu tok. Endi? Ayo. Isin, Pak. Isin, Pak. Isin. Nggih. Ora apa-apa. Ning aku malah getun menehi 100 ki mau. Ayo opo 100 rai golan. Ning suarane lak apik mergo enek sinden iki lek dienggo golan iki malah suarane saya ilang. Ayo ora apa-apa, Nduk. Sing penting suarane jejeg sik. Yo entekne Kinanti. Oke. Luar biasa Kinanti. Bibit unggul. Ah, Mbak Yumi iki Umi Hafifah iki mbiyen ya tak temu ngene iki. Nggih, Pak. Akhire tak kempit tak gawa ning Solo, tak sekolahane SMKI. Nggih. Saiki ning isi, bah, akhire walah tenan. Goleki cah lanang. Ah, ya dijak latihan wong kancane kok. Sampeyan lulus SMP pengen sekolah nang ndi? Insyaallah teng SMKI. Ngendi? Muhammadiyah. SMKI ngendi? Akeh lho. Lek boten Solo nggih Jogja. Oh, Solo ya Jogja. Ngoleh nang Solo ketemu karo Mbak Umi, ketemu karo Mbak Najwa. Ayo. Lah nang Jogja engko ketemu karo Mbak Elisa. Ayo, ngono. Iya. Ora apa-apa. Jurusan apa rencanane? Dereng ngertos. Kok jurusan Daud. Apa enek sinden jurusan Daud itu? Ah iya, ya tenan ya, Sok. Nah, apik. Luar biasa, semoga-moga aja nganti bosen ya, Nduk. Sampean tetep sinau karo keseniane wong Jawa, sinau nembang, ya. Mergo Indonesia iki sing diandalne mung budaya. Bal-balan ndingi ya kalah pisan. Saiki andalane kari wayang, sing tur ke luar negeri rata-rata adalah gamelan, karawitan karo wayang. Ya. Sapa ngerti Mbak Umi mbiyen ora tau numpak pesawat, bareng iso nyinden, "Wah, numpak pesawat, alhamdulillah mabuk." Ah iya, nya tak tambahi ya. Nah iki. Janjiku mau tambahi pira? Mboten ngertos. 100 ta tak 200. Aku karo bocah iki sik aja dikekne ibuke tenan lho ya. Nggih. Ditabung dhewe. Aja boros-boros. Mboten. Nya. Jajan-jajan aja sing neka-neka. Mergo lek panganan iki sing apa kuwi jaman saiki sosoke ning gulu mari serak, mari watuk ya. Sing primpen. Nadyan kaya ngapa lan kepiye ya to. Dhuwit iki angel golek-golekane ya, Kinanti. Mula kudu sing pinter, sing apa iki ora kok njur cetil iki ora ning gemi ngono lho ya. Gemi ngono kuwi, heeh. Nya, eleh seneng aku. Pripun to, Pak? Hah? Iya ya nya. Iki apa to kok dadang gelang gulah iki ngopo? Mboten napa-napa. Oh iya, mboten napa-napa. Matur suwun, Pak. Matur suwun. Iya, kok matur nuwun. Susukno endi? Ora. Iya, tetap ya semangat nggih. Nggih. Semangat, nggih luar biasa. Sekali lagi tepuk tangan untuk Kinanti. Iki ya aset Ponorogo meneh. Ya, jos. Salaman. Engko lek pas Mbak Elisa mesti ditambahi sangumu. Wis to? Titenono to, ora ngandel. Rada suwi lek salaman, rada suwi. Salaman rada suwi. Hei Kinanti aja ngalesik. Kinanti aja ngalesik. Duduk ning kono, duduk. Lah, diomongi kok. Mbak Elisa iki piyayi blobo biasane lek maringi minimal 500. Oh iya, pira kuwi? 2000 kena nggih nguyuh tok kuwi. Wah, kejemen sinden laris kondang ora. Ates. Luar biasa. Tenang Mbak Elisa, engko tak ijoli. Lah aku ngijoli 1 juta ngono. Ha iya, Wis mumpung wis teko ya
apa kuwi jenenge diaturi jumeneng Mbak Elisa. Heeh, kaya apa iki sing dinteni karo Piyayi Polorejo iki Mbak Elisa iki kerep banget tanggapan ning Laladan Ponorogo. Iya. Nangis sajroning atiku. Salaman sik. Ket bodo rung salaman lho. Ayo kene salaman. Ayo. Pripun nggih Pak Yoyo? Dosamu akeh lho karo aku. Ayo. Dosa kula napa? Dosa kula napa? Membikin sakit hatinya Bu Kesi lak dosa. Ayo, nih. Kok kula ndamel sakit hati Bu Kesi? Wis to, ora perkara duwe dosa utawa ora, gandeng iki lak sik sawal to. Nggih. Walaupun akhir sawal ndelok ngapura kan apik. Ayo. Jane kula niku ajeng salaman ning beberapa kali ten Ponorogo niku kula paling deg-degan, paling berdebar-debar niku ndalu niki Pak ten Polorejo. Amargi setunggal kepanggih panjenengan. Terus? Anda nggak lihat pipi saya merona. Oh iya. Aku ki gugup gitu loh. Wes suwi banget nggak ketemu. Sekali ketemu kok ya ning nggon panggonan Polorejo kek piyayine kathah sanget. Kathah masyarakat ingkang make empal matumpuk-tumpuk tumpelek blek. Iya, tumplek-blek kaya telek kaya. Kathah sanget niki kula terharu. Dadi ki tanganku anyep. Saestu aku mau salaman tapi aku nggak enak gitu. Niki boleh nggih? Muhrim mboten nek ngaten niku. Boleh Bu Kesi. Saya minta izin dulu. Oleh Cahayu. Saestu. Khusus Elisa Orcaros oleh saliman karo Pak Cahyo. Nggih. Yo. Sik. Bu Kesi menawi badhe pipis mboten napa-napa monggo lho. Pak kula salim nyuwun pangapunten wonten lepat kula selaman niki kalih panjenengan gandeng niki Riyadi wong tua akeh lupute. Wong enom ngaten. Kowe iki sak uyuhku iso wong tuwa lho. Umurmu lho pira? Oh mboten, wong tua akeh ngeyele, wong enom akeh lupute. Iya. Padha-padha, Elisa padha-padha sepira gedene taanku, ya to. Taanku maksudnya dosaku karo luputku karo kowe, aku tetep njaluk ngapura. Wong tua akeh lupute sing enom sing gedhe pangapuran. Pangaburane. Dingin iki oleh mboten? Oleh. Nggih, setunggale. Oleh. Matur nuwun. Ora tak isui seminggu iki Pak. Ya, atiku kok malah atiku kok malah tercep ngono apa ya? Bu niki namung nyanu napa nggih silaturahim saestu mboten napa-napa nggih. Leres. Kula mboten wonten napa nggih sing tersembunyi kok kalau Pak Cahyo. Nek ngen chat kula mboten nate kula hapus kok Bu, nanti bisa di-track. Maksudnya dicek lagi gitu loh. Biasanya Pak Cahyo tuh sok WA malam-malam gitu. Tadi juga Sherlock, terus ngirim stiker kayak gini gitu. Piye-piye gambare? Ngene. Oh, Ngene ki apa to Pak Jane? Ngene ki apa to Jane? Sarange. Iya. Sarange niku napa jenengan ngertos sarange napa? Enggak. Cah-cah ki lho melu cah jin nom-nom lho. Oh, sarange tegese tresno. Tresno. Panjenengan napa tresno kalih kula? Ya tresno no. Kabeh sinden tak abe tak tresnani Mbak Elisa. Tresno secara guru murid. Sapa? Cara apa? Tresno niku macam-macam lho. Kalih Bu Kesi tresnone beda tingkatane tresnone panjenengan sama Umi. Sama Bu Kesi beda tresnane panjenengan kalih kula. Betul. Nek karo kula tingkate cara level 1 sampai 10 level pinten? Anu, ora mesti sak. Lah nek Bu Kesi ngene iki levele mek 3, lek renek niku 10 iki. Ayo. Piye jenengan mirsani masyarakat Polorejo piye? Aduh aku apa ya? Aku sedihnya tuh mergo bonggo. Seneng
tapi ra iso tak gambarke dengan koto-koto. Napa? Ya, kata-kata itu nggak bisa tergambarkan. Mergane nggih ngaten niku yang namanya wayang itu faktornya banyak sak panggung wayang. Yang paling terutama adalah dalangnya. Yang kedua le sindene, le melu tirakat. Direwangi sinden niku dandan, mongko bayarane carane 250, mongko pondasione regane 150, bedake regane 90.000, blasone regane 50.000 wae. Gajine piro? Gajine 250. Ngawur, salah. Piro? 120. Loh, demen to. Lah niku direwangi sinden ki bayarane sepiro, mongko bedake regane larang-larang. Yoga direwangi doh kono doh kene ya ora padya jumbuh karo le mangkat nggih. Tapi saking senenge bombonge wayang dilestarikan sebagai alat untuk bersilaturahmi, dinggo alat dinggo berdoa saat bersih desa. Nah, ini yang harus kita uri-uri bersama. Iki kudu dilestarikake nganti sok kapan wae, Pak. Saking senenge kula. Amin, amin ya rabbal alamin. Makanya sekarang itu kalau bisa ya nggak cuman bersih desa, apapun punya hajat ya tetap bisa nanggap wayang. Dadine iki mangkat sakmene oke masyarakat kula bahagia saestu. Iya. Masyarakat bahagia ayo. Mudaro ayo. Kok modar barang sih? Lah yo, lek bahagia tetep bahagia. Bahagia. Lan iki Mbak Elisa dawuh saking Pak Muhyiddin panjenengan lah Pak Carik iki dipun rawuhi kalian Bu Camat ing babatan Bu Siti. Matur sembah nuwun Bu Siti rawuhipun. Panjenenganipun ngersakaken minggah wonten pepanggungan untuk medhar sabda menyambut warga masyarakat. Monggo Bu Siti, mbok menawi mboten kurang korbek ngomongnya angel. Korbek hormatan anggen kula ngen matur monggo minggah wonten pepanggungan. Monggo duduk. Bu Camat monggo winarak mriki. Semakin ketinggal wonten kamera nggih. Iya. Kamera. Padahal yang diharapkan ketinggal di sini Mbak Elisa. Oh, nanti kula gampang. Kula niku sering muncul kok, Bu. Oh, sering muncul begitu ya. Iya, gampang jedul. Nggih, selamat malam Ibu. Selamat malam Mbak Elisa. Siti, di sini. sowan saya wonten mriki. Pakai campur bahasa nggak apa-apa ya, Bu? Nggak apa-apa. Kula nggih kados panjenengan ketawi sini niku napa, Mbak? Logate penyanyi niku napa? Logat apa ya? Itu bahasa apa Pak Dalang logatnya Mbak Elisa? Sebenarnya Jawa sih. Kuwi bahasa campur aduk niku. Ngoten nggih. Iya, Ibu, panjenengan mbok menawi wonten pangandikan, ada yang mau dihaturkan, silahkan. Injih, sakedhik mawon Mbak Elisa. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nggih. Sedaya mawon ingkang kawula hormati Mbak Elisa dan Pak Dalang. Wonten kepareng matur sekedhik kemawon niki saya ikut berbangga, ikut remen wonten dalu menika ngendikane Mbak Elisa tumpak blek masyarakat Polorejo. Ngoten nggih, Polorejo dan sekitarnya saya yakin wonten hadir wonten dalu menika. Wonten dalu menika wonten hadir saya lihat dari sini Bapak Ketua Pepadi Kabupaten Ponorogo, Bapak Sindu Parwoto, alhamdulillah juga hadir. Forum pimpinan kecamatan, Pak Kapolsek, Pak Dan Ramil, wonten dalu menika nggih hadir. Juga ada yang sebelah kiri saya ini Pak
anggota DPRD Kabupaten Ponorogo, Pak Dalang. Inggih, Bu. Nggih. Dan juga merangkap menjadi Bapak Nggih. Kepala PKK Kecamatan Babatan niku. nggih. Nggih, sampun tepang sedaya nggih menika. Juga yang hadir pada kesempatan hari ini Bapak Kepala Desa dan Lurah sekecamatan Babatan dan seluruh perangkat desa ini dengan pimpinan Bapak Kepala Desa Haryanto, Bapak HI beserta seluruh anggota PKK-nya, ini baju pink-pink ini saya lihat, dan juga tepuk tangan ini baju pink-pink ini. Dan tadi Kang Dipun kendikaken wonten juga ibu-ibu baju putih seragamnya. Iya, itu yang masak di belakang tadi. Nggih, leres. Leres. Niku tanpa ibu-ibu juga kita tidak bisa kenyang malam ini, ngaten nggih. Dan juga yang saya hormati juga rekan-rekan dari pemuda Armuba. Armuba tadi saya lihat kompak sekali dengan tugas-tugasnya pada kesempatan hari ini, dan tentunya seluruh masyarakat Desa Polorjo yang saya cintai dan saya banggakan. Tentunya pada kesempatan hari ini kami atas nama pemerintah Kecamatan Babatan sangat luar biasa dan terharu ketika pada malam hari ini, malam yang cerah ini, cuacanya pun terang Mbak Alisa, cerah, secerah hati Bapak Ibu sekalian, sedaya ingkang rawuh di sini. Ngaten nggih? Ya. Tentunya Desa Polorjo melaksanakan kegiatan bersih desa yang dibingkai dalam rangkaian kegiatan salah satunya pada kesempatan dalu menika dengan nguri-nguri budaya wayang. Tentunya setelah kita melaksanakan bersih desa ini, kami harapkan sedaya mawon masyarakat Desa Polorjo khususnya saged hidup rukun, damai, bahagia, sejahtera, gemah ripah loh jinawi. Ngaten nggih Pak nggih? Amin. Nggih. Ugi perangkatipun menika sedaya sehat. Ngaten Pak nggih? Paling utama sehat lan saged melaksanakan tugas-tugas selaku perangkat desa ing Desa Polorjo menika kanthi sae lan manfaat kagem masyarakatipun. Makaten Bapak Ibu sekalian yang dapat kami sampaikan, sugeng menikmati kesenian wayang kulit wonten dalem menika, dan tentunya terima kasih sekali panjenengan sedaya dapat mengikuti dan melaksanakan dengan tertib. Dan nanti ikuti sampai dengan selesai. Sampai jam pinten Pak Dalang mangke? Dalam Sampai jam pinten mangke? atau jam 8 isuk. Oh nggih. Aman Pak nggih, sampai jam 8 pagi mangke. Nggih. Makaten Pak Dalang matur sembah nuwun, Nggih. dan ibu-ibu sedaya, mbak-mbak ya masih cantik-cantik semua ini. Nggih, Bu. Nggih. Dan juga Mbak Elisa, silahkan nanti bisa menghibur masyarakat yang ada di sini. Dan Ponorogo nggih seperti ini, kalau kemarin saya ketemu Mbak Elisa itu di Bungu, tempatnya Pak siapa? Reok Property. Ya, Nggih. di sana. Terima kasih sekali lagi dari saya, mohon maaf apabila ada kekurangannya. Saya akhiri, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nyun prisa sekedhik saged Bu Camat. Monggo. Nggih. Lak mayoritas teng Ponorogo niku setiap desa ada peringatan tasakuran bersih desa. Injih. Nyun prisa mawon. Napa mboten wonten acara bersih camat napa mboten wonten mungkin? Nyun prisa kula namung. Injih. Kinten-kinten wonten apa boten Pak Lurah mangke? Lek Nggih. cara Karanganyar ngen kula niku Ngoten. bersih desa nggih wonten ning setiap Agustus Kecamatan Jaten ngen kula mesti Nggih. wayangan mriku. Bu. Bersih camat ngoten Nggih, wayangan. Nggih, kalau mben dateng kecamatan sebelah dalem enggal menika wonten mriki Pak Dalang. Oh, ngaten. Nggih, mangke kula tak anu bisik-bisik mangke setelah menika kali Pak Lurah mangke bersih camat Pak Lurah ngendikanipun. Amin, semoga bisa. Nggih, amin Nggih, ya Rabbal pangestunipun Pak Dalang. Nggih, Nggih. amin. Matur nuwun Matur sembah sangat nuwun, Ibu nggih. Siti. Nggih, Mbok menawi pengen lagu apa ini spesial? Ibu rawuhnya di sini udah istimewa. Pengen lagu apa? Bapak ada request? Taman Juruk? Boleh. Nggih. Nggih, Ibu ikut nyanyi sama saya? Oke. Oh nggih, mantap. top iki. Yes. Manunggal karo para seniman menghibur masyarakat Polorejo nggih. Niku napa to Pak utik napa to?
Iya. Buka Mboten. tak iki lho. Oh alah. Iya, Kok karena mboten hafal menika Pak Dalang. Iya, Nek mboten alah. dipikaaken Ayo bapake. buka apa itu Saya niku, Pak? ambil. Nggih, Nek namun juga. menika kok. Nggih, tak kira buka dompet. Dompete lah, pripun niku mengki nggih? Mboten sarepot-repot, Bu. Nggih, nggih. Enggak. Napa niki? Taman Juruk? Taman Ya. Jeruk. Oh, nggih, siap, nggih. Monggo dipun aturaken Bu Camat bersama Mbak Elisa. Iya, mumpung dengan Mbak Elisa begitu ya. Nggih. Semoga nanti tuman ya, istilah Jawane tuman. Tuman. Tuman itu apa ya? Ketagihan. Oh iya. Ya, jadi Ketagihan. besok bisa mengadakan wayangan lagi tempat Oh, ibu. nggih, nggih, Nggih. nggih. Doa prestu panjenengan sedaya. Oke, Taman Jeruk bersama Madangkara. Dados. Joget tipis boleh loh, Bu. Ya. Sarengan kalian Bu Siti Camat Babada. Suka-suka nanging aja mikir Matur sembah nuwun memeriahkan malam hari ini, Bu. Berkah Pak, matur sembah nuwun, matur sembah nuwun, nggih. Sembah nuwun Bapak lan Ibu. Alah ampun buka-buka ngaten niku ta, Bu. Alah. Aku dua. Aduh, Pak Dalang udah kaya. Bu, Ibu. Namung ngemutaken wau lak Mbak Kinanti wau, lak nggih babatan to wau ya. SMP. Kula entek 300 Bu. Sing nawari sapa? Salah Nggih, dhewe. nggih, mboten napa-napa. Kula ikhlas lahir batin kok. Ya. Lah Pak Dalang udah rokok segitu loh. Nggih aman. Nggih mung guyon iki. Matur nuwun nggih, Bu. Aduh jan dom roto dom del. Ah iya. Dum adum adil. Matur nuwun Bu Sembah Siti. nuwun, Bu. Laris Ah, bilis Durin. bilis. Walah Nggih, Durin. matur nuwun. Durin kudu disangoni marai Ya, terang ya kuwi kok. Sing marai terang mulane kok langsung tung gitu. Nggih, sembah nuwun Ya, Bapak matur Ibu. nuwun. Nggih, wah, luar biasa Nggih. Sangat dekat dengan warga masyarakat Mbak Elisa Ya nggih. betul Siti, teladan sekali. Semoga menginspirasi dan besok bisa ngrembaka wayangan nambah lagi. Amin ya rabbal alamin. Dalange nggih niki bintang tamune nggih kula nggih. Niki Ojo ya iso dalang Pak Bu. promosi. Dadi lek pancen Piyai Ponorogo wani bersih desa dalange loro jejer kula kalih Elisa. Wah. Top wis to. Wah, top. Arek top niku. Tenane. Kari sapa sing wani? Ayo. Mirah mawon mengke gampang nggih dil-dilian kalih Bu Kesi. Nggih. Ada